Sebelum nonton, jangan lupa di-subscribe sama keliling-kelilingnya dipencet ya, Wayo. Wis, wingi nang apa sampean tukaran karo wong wadon? Ono, Mas Jenal. Nyong kan isi toko laki. Iya. Lho laki ora oleh. Iya, terus? Lah nyong ngamuk kok akhirnya. Wis, bisa ngamuk melas nanem meno. Ya karena ora oleh ngamuk kok. Lah kowe tukaran gedean. Karo karo bojo. Terus ponakan royok. Tetangga ngeroyok, RTW ngeroyok, polisi iya. Tukuturi ngeroyok. Terus sing dikeroyok sampean dhewekan. Ya, nyong arek kabur metu sapa? Iya. Lah mugane kabure kae permasalahane kae intine sampean njaluk apa? Njaluk laki ora oleh. Ora bojo, wis. Oh, kaya kuwe. Iya. Lah kuwe akhire. Lah nyong ngamuk kok. Sing diamuk apa? Asbes. Asbes. Omahe nyong tak samplong gendeng. Iya. Ora bolong tapi nggo rudek-rudek. Ternyata ora bolong. Lah nyong arep mlayu polisi dikuturi tekas sih. Kaya kuwe. Sudah 3 kali KDRT. Oh, KDRT. Iya. Lah sampean ka aja doyan ngamuk maneh le. Lah sampean ngelingna maksudnya apa? Lah karo bojone melas. Apa bojo mantri kawin Rika? Ya orang muni kaya kue isin karo tanggane. Orang perlu tanggane ngeroyok, ponakan ngeroyok. Polisi disodok, iya. Kon nembak sikile nyong. Terus? Ya nyong kabur loh. Lah iya, intine inti ke permasalahane. Gilok laki orang oleh. Oh kaya kue tok. Wes? Lah nyenengan penuntut channel? Ya melu takon tok kue. Terus karpe pan ke pibe? Ya kue besok maning, ning anok, ning panjalok apa miki? Ning jalok apa? Laki. Ya iya, sampean me duit karo bojone, keng kok tumpaki kaya kowe. Me duit seket, iya. Imang dina dibuang blek kere. Terus sukut maning kok. Lah kowe masalah kaya kowe. Iya. Nyong wis seminggu balik kemaro le. Kau main siapa? Ya aku main nyong. Jakalara gawe gubuk derita. Oh kaya. Anak kenyong Rahmat, iya. Ngancam. Ngancame. Bapak turun anjuro tak pateni. Ih, mudeni nemen. Yakin. Tapi nyong ora kalah karo anak. Terus? Wong anak gejo. Terus? Barang nyong budrek pan todok. Iya. Kayu lawange. Iya. Ponakan, tangga royok kabeh polisi tekan maning nyong kabur maning tekan sari maning. Bawa kang siji nyong ndek omah. Kaya kowe. Bokan. Bokan apa maksudnya? Iya, bokan. Engko sampean meriang-meriang engko kan sing nganuke anake. Ora bakal meriang. Ih, ora bakal meriang. Bonyong setan. Neraka surga nyong. Oh, agamane apa sih? Nyong, Islam. Lho ya bukan wong sampean kan wis tua. Ya maksudnya bukan kena stroke. Ente nyepatane? Ya ora, aku malu takon ngelingna. Ora usah delingna. Ora usah. Ayo. Ente ngelingna malan tak bebe. Jangan lupa di-subscribe sama keliling-kelilingnya dipencet ya, Wayo.